Saking panyemak arus mudik dinten Senin siang, kendaraan ingkang langkung jalur selatan Kutha Arjo Purworejo taksih rancak. Ing dinten Senin, saking sampel ingkang dipun pendet, kendaraan ingkang langkung keporo mandat, 58 sepeda motor, kendaraan pribadi 100 gangsal lan bis kawan likur. Miturut Pantugi, arus kendaraan ingkang langkung ing jalur selatan Purworejo rancak, awis samangke jalur alternatif Dendles sampun alus. Dene titik rawan kemacetan ing jalur selatan inggih dateng sak ngajeng tol Serbalaris. Palapuran saking Purworejo, Jawa Tengah, Pambuti Nugroho, Jogja TV.